Bismillahirrahmanirrahim. Mari Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi wa bi ulumihi bidaraini. Amin. Fasun utawi iki ana pasal suci. Kan pasal apa? Wayang likul khurru salasa tatlikote wal abdu tatlikotaini. Wayang likulan miliki sapa al-khurru wadun merdeka salasa tatlikote ing telu pira-pira talakan. Wal abdu tai budak tatlikotaini ku rong talakan. Jadi talak itu tumanduk maring wong wedok merdeka sampai 3 kali. Nggih. Nek kanggo budak iku mepeng 7. Jadi nalika ana wong ditalak kok. Nggih. Dadi ngaten kuwi nyelengi. Umpamane aku dibojo wedok jenenge B. Tak pegat kowe. Iku dadi siji sedurunge nek masa itu dibaleni nek tak baleni. Jadi dicelengan tak siji. Ngono tak kalah kuwi. Berarti dicelengan tak lho. Turu nek wis ping 3 gak iso dibaleni. Tapi nek wong nopo nek budak saiki budak. Waya sekolah sapal istinahu jabane fitolaki dalam tolak ida wasola tekalani nemokake sapa wong ing mustasna bihi kelawan mustasna minhu. Jadi waya sekolah istinahu Fito lagi ida wasolah ubi di sah menjabake tolak maksudnya berikut nek ketemu nek sing cara penggambaran ini kowe tak pegat ping 7 kejaba siji ya tapi nalika akhir tolak koki salasan ilah salasan kowe tak buka telu coba telu niku sing dadi tetep telu kalau apa istisnane ora kanggo gitu kalau wis apa nggih faistan roko dadi wis ditekno jalan mari sampai gak usah dolanan talak repot nggih. Soalnya dengan ini kebiasaan sampai akhirnya nah jano oleh dibalik tapi nek kadung kebiasaan itu repot karena otomatis sampean bojone iku sing sampean cintai iku akhirnya kudune dikeloni wong liya nggih. Waya sekolah sak apa takliku ngentongake tolak bisifati kelawan sifat. Waya sekolah takliku bisifati kelawan syarat lan syarat. Jadi digantungno tolak itu digantungno karo sifat karo syarat. Niku nggih, nggih sakate sanku dadi contohnya ini kan jahal ada fa'anta toliku fa'anti toliku jadi mamanya kaya aku ngomongin nah aku nganti ngumpuli kue dan gue omas kue wong dadi wong sing tau kue wedok berarti dadi wong sing dipegat ngoten iku. Nggih. Utawa bentuk syarat liyane. Nggih. Dadi teni wae. Nganu pamane
tipe ya kalau nanti mungkin ikut sebagai bentuk itu itu gantung no pegat kalau sifat atau syarat itu tetap terjadi gitu ya walaya sesu walaya kau lama tumibo walaya kau lama tumibo opo atau laku tolak bulan nikahin dalam sahabat dari satu ini nikah. Nah tolak itu bukan itu gak jadi. Nanti kau diucapin satu ini nikah satu akad. Nopo sakit nih contohnya di sakit mawar contohnya. Kalau yang simpul tolak aja nabiya tanjian tanjian kakoni hilang tolak tuki walatani kon kakoni. Inta zawwastuki fa anti toliku saking kegungi sampeyan pikir sampeyan pamane sampeyan wayu ora kene rodo wayu suki lembut wah cowok kadang-kadang kowe iki nek tak biyen tak datak kami wis langsung dadi wong sing langsung dadi rodo wis iku dadi krono kudu dadi bojone jadi Wabau tai wong papat layak kau iku ratu ibu koto laku untuk laki abad ana wong papat sing nalika nolak iku ora dadi asobi cacile kok nolak iya wong cacile ku ora kalane nggih dikawin ke dinakaki combien kan ngoten nggih terus kan raja sini mencoba ini ayam guru tapi ini kan betul kisahnya tapi ku inom kami mau jadi wal majnun lan wong ida ini majnun nang mriki niku kok berke pembaken bumaleh niku wong ayan nggih wong ayan niku wilange kok mlebu teng ngene majnun dadi wong ayan niku nalika megat bojone ora dadi cacile yo ora dadi wana mulang wong tuwa tidur wong tuwa iku ora dadi pegate. Wong lan wong sing dipaksa. Wong sing dipaksa. Jadi wong itu wayu duwe bojo. Nggih, krana ana tuan tanah, nggih akhire bojone wong wayu niku dipaksa. Kowe nek bojomu ora mbok pegat, kowe tak pateni. Kalau tuan tanah ngoten gambare kaya wong film-film ngoten. Nggih, tak pateni. Itu akhirnya nalika terucap kata talak itu tidak jadi. Mas lunu kami kalau pasal suci wae tolak terkalanin nalak. Sapa raja ning roana ing bojo wadune raja wani dateng lawan sepisan awu wis nataeni utawa kaping 2. Nek ping pisan itu falahu monggo iku keduwe raja murajaatuha utawi baleni surga malam tan kol selagi ini entek apa idatuha idai imroah kok ana jauh megat bojone dibegat pisan to ping 7 jadi kata-kata jatuh tanah 3 ini wis ketiga gak boleh dirujuk nek jadi 1 kedua itu boleh selagi ini durung entek mongso idai jadi kayak gini lu gak usah jangan teman-teman kejadian ini yang penting sampai ngerti itu kan mau soalnya wajar kalau memang sama kebiasaan repot soalnya tolak itu diguguyuran mereka jadi apa jenis diguguyuran gua akal-akalan itu jadi gua akal-akalan itu gua akal-akalan itu dan lagi wong cerita tentang tolak itu biasanya tidak menyebut nama tapi menyebut A, B, C contohnya jadi A duit bojo B itu wedok C iku bekas pacar C itu anak bekas bojone bekas pacare B utawa sing sirame lah A kalau C itu kenal dia kan ngabari C ya keluarga gak sehat aku dulu ini jadi kabari sama dia ke bojone jadi sama bojone sama begat
sampai iso itu jadi salah satu. Repot. Kok ayo lho kok ditakoni sing kok yo iki ku dadi bukan siji. Repot. Ora sampai gak sadar kalau bodoh nanti ngomongin sama ngeloni wis ora sing sampean kelone ora bojo iki dadi zina ae. Repot lagi. Jatuhlah salah satu. Ketemu nih, lu kan jane mbok pegat. Kok aku niki kok jek, kunci anjak, ora apik kan niku. Malah ngaku ya, sadasare wong mlebu bareng aku. Iki iki tak biasa. Ujane karo bojo-bojo dia wong iki tak bocah-bocah biasa mamane wong ngono. Nah iki bukan wong wis umpamane kok ngono. Dadi loro. Repot ora? Nggih. Repot. Kok nanti sampai pitelu lah ya sampean ya. Nah iki kan. Kenapa bojone kudune sampean dikalal ning iku nek wis dipek wong liya. Nah, tapi kromo keterbatasan keilmuan iki repot kula ku nate kromo mboten sekedar krungu iki krungu wong diceritani kan nggih. Akibat kata-kata guyonan guyon sing dadi tangisan ning wong nggih akhire wong kejebak nang ngene alam nggih yo sayangi syukur kejebak kuwi mawon niku kalih satu setunggal kiai niku akhire difatwakan kon bangun nikah dengan cara mana ki pandu karepe piye nggih lah bangun nikah niku kenapa sing dimaksud bangun nikah niku pripun kok nggih boten kok. Nek sing tak ngerteni, apa sing mbok critakno pitelu iki mandu. Iku wis dadi. Anggere metu konggone cangkeme wong lanang, nek metu ping konggone cangkeme wong wedok ping suwidak lho ora dadi. Nggih. Nek wis metu konggone cangkeme wong lanang babagan iki dak dadi. Aku cukup kon, aku biyen kon kon manakipan karo iki. Lho, urusane opo manakipan karo akad nikah ndak boleh. Ngoten lho. Nggih. Nalika wong ku murojek nggih baleni bojone iku cukup nalika durung entek mangsa idah durung tekan mangsa idah cukup dibaleni tak baleni yo Dik iku gak butuh kata setuju kok nggone bojone kok gak nggih dadi asing megat B iku nalika B ku jajane emoh iku ndak bisa nalika durung tekan masane tidak nek tekan mas idah lain lagi coba. Jadi, nalika kita baleni yo Dik, iku wis cukup ora butuh persetujuan konggone pihak perempuan. Ngoten. Nggih. Mari kata-kata bangun nikah wis bingung kok temenan. Nggih. Nek sing kula ngerti pengertian dari bangun nikah niku nalika akhir ana wong keglesek omongane. Nalika akhir kowe tak baleni yo Dik iku duneni ngono bojone ning secara zahir iku syukuran kanthi wasilah mana tiban ngoten lagi bener ngoten. Nggih. Wa idza talaqa iqalatahu wahidatan wis natani falahu muraja'atuha malam tabil iddatu. Fa in kok monggo lamun entek apa iddatu idemah halal monggo halal lahu kedue zaul nikah gua apa nikah ini doa bihakim lawan akad nikah jadi tingkat hanya watakunulan ono mahu dalam sertanya jauh alama yang ngatasi barang bagi akan jadi hukuman minat tolak iba ini tolak jadi ini durung nek mongso idai iku cukup diulini kue tak baleni yudi iku cukup nek wis entek kapan iki wis nek kena nikah meneh tapi kudu kanthi akad sing anyar. Nuli sawise akad wong wadon iku nek pisi sani tolak lanang. Maksud artine umpamane A mau kali B nganti mongso الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل أمر من الأول مقتحم يا ربي في المصطفى
تفضل بمقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين فرج على المسلمين